Alhamdulillah. Antenane urung rampung isih. Nah, uget tuh. Isih, Mbah. Selesai lho. Rangane dibopong barang urung mandeg. Kula nggih Mas Wahyu. Sembah nuwun, kula nyuwun tepukipun. Apa-apa ki kari. Bila kepit. Kari sapa sing maju? Genti jenengan. Kok malah dar? Kok malah dar ki saking ngopo? Lho jaim. Urung rampung meneh. Rampungnya kudu kepiye. Anu Pak, ketoke ora diharapkan awake dhewe ya mulih wae Bu. Ora wis gawa urung ke mau, sangune ki mau. Nek urung diuno iki sangu. Piye carane? Ngeri ora? Mbah, kedah rata, Mbah. Hah? Kedah rata. Lah niku rata. Lah nek siji yo, rampunge siji sing mandeg siji, Mbah. Zaman nom-nom aku biyen joinan nganti gur kari oman gabus. Heeh. Urung mandeg, Pak. Pak. Kudu rata, Mbah. Sangu, Pak, sangu. Elah. Mbah. Nek kok sik ngene, piyaga ki purbawasisane ning Dalang. Anggere ngene ya. Mandeg. Anu Mas Dalang Amit Sewu. Nggih. Niki nggih jenengan tulung jenengan dek. Oh, nggih, gampil. Ayo kendange meneh. Niki sak enten-entene niki. Purbawasisa. Lah ya kena dienggo kamar mandi umum. Nah, lah niku malah iso ngilangi kencing batu. Anu nyuwun tulung jenengan. Oke. Tulung dinandhiki. Disuwuk. Oh. Kuncine ning dalang 100.000 ngedek semene banget. Pertanyaane modar nek terus-terusan ngene iki. Aku mulai arep nggawa apa iki nek cara-carane iki. Iya wong jeneng Jer Basuki mawa bea Bu. Apa-apa iki sing ora diragati ora ana hasile. Jenenge bagi masalah kita ya. Jer Basuki mawa Bathok. mawa Panas masalah ya. Alhamdulillah wilujeng dalu. Tulung dalu. Mbak Canggih, Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Niken kali Mbah Baut. Mas Dalang pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah.
Pokoke kula ndonga rina kelawan wengi kapan aku pinanggih karo Mas Gading Pawukir. Kepiye, Pak? Kepiye, Pak? Tidak ada kata-kata. Kok tidak ada kata-kata? Saking lek undung wis kehabisan kata-kata. Alhamdulillah sampun kelampahan pinanggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah selalu Mas Gading. Mugi pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Sedaya ugi katur warga masyarakat wonten ing Prangwedanan. Prangwedanan Potorono Bantul Bangun Tapan Bantul. Prangwedanan Potorono Bangun Tapan. Boleh ngapal kene omah Prangwedanan Potorokok. Potorono, Potorokok ki ngene dhewe. Eling-eling Mbang Turi ning kono kan jenenge Potorokok dadi niku Potorokok. Sowan mriki kanthi adicara Merti Dusun sih Mas Gading. Alhamdulillah. Merti Dusun saha memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan. Berarti kita ikut istimewa. Ikut istimewa seperti Yogyakarta. Iya. Sing disuwun sedaya lancar kalis ing sambigala. Amin. Nderek srawung wonten mriki, ugi nderek gladi Mas Gading, Mas Galang, mugi lancar sedayanipun. Amin. Dawuh menapa pun timbali mriki Mas Gading, wau tulene kula dadi uduniken ing Bumur. Niki Mbah Baut ki kula Bumur. Nggih. Leres nek Baut ki kudune enek Mure. Mure. Lah niku Ngapa? masa baut Baute semene mures. mure rolas loro pragur ngobeng ngene iki. Kene iki baut ukuran 8 mure kok ukuran rolas ya iku ngobeng. Lho kan sing ngendi kok Mas Dalang. Ya kudune iki mosok lah paling ora kaya sing Sing ngendi? Sing apa? arep dadi apa sih baut ini? Wis rasah banding-bandingke, rasah bedak-bedake. Sing jenenge bojomu kaya ngene mbiyen katon apa saiki katon apa? Jeru iki. Lah ya jeru Terus ngene iki glek ya. Kudune wis tuwa wis sepuh ki menep. Ayo delok-delok. Mbak Baut, Dalem. biasane beskape ngagem sik Hello Kitty. Anu iki wae Hello Kitty nembe piknik. Oh, tak kira terus diagem Mbak Niken. Hei, Non. yakin jenengan mesti lewat pas nepe, yakin. Nika niku turan, beskap dijahitke. Oh alah. Ora ngono tak kira. Lah kok Lewat kok lho, kok gedene semono ning Hello Kitty. kok perso lho. Sing siji niku Hello Kitty, sing siji SpongeBob. Nggih. Lah eman-eman karang turang nggih beskap nyoh jahitno. Kudune Hello Kitty di hatiku malah di Kok perso lho Mas Dalang iki. Paling yo pasti tak ngendino ngerti tak pepe kae lho Bu. Lah ya spray kula dadi kula nggih. nggo teng kamar saking bojo kula niki kula kandhani ngeyel. Pripun? Ngeyel Lah pripun? mulakno niku wau sing jenenge Amit Sewu Budaya ngene iki nguri-uri budaya Nggih, Jawa. nggih. Merajake warga masyarakat Karangwedanan. Perang wedan. Seru Gusti kleru nyuwun mantep. pangapunten. Nggih. Prangwedanan. Nah, kepiye carane ki mrajake ki ya nyandang nganggo lho sing lep-lep nganggo iwik-iwik ngene iki. Lah kok jenengan nganti Pak Dalang we ngendika biasane nganggo Hello Kitty kok saiki nganggo kaya ngene. Mbok ganti lho Pak sing besus. Aku nampa isin malah arep ganti raiku kok. Nek gur klambiku ora ngisi-sini ki raiku malah. Arep ganti malah angel ya aja ngono to Bu. Kabeh ku yo sing penting kan pas dinggo. Oh ngono. Umpama iki bahane gur murah. Iya. Yo alhamdulillah aku sing iso ningkatke derajate si spray. Oh. Sing selama iki gur ning tempat tidur. Terkurung ya. Mentok gur di PP, ora tau ngerti ngendi-endi. Saiki. Melu bawa tekan ngendi-endi. Iya. Iso dipirsani biaya akeh. Oh iya. Terus rego spray biasanya ku swidak 80 ning 150. Iya. Melu baut 4 juta. Napa 4 yuta Mas? 4 yuta. Rencana ning napa enten rapat melih menapa mboten kula yo mboten dong.
Kan sedaya niku penting terencana, masalah hasilnya ya. Nggih kula nuwun Mas Dalang, katur Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula hormati. Mbok bilih pun ngandani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Dukuh, tokoh masyarakat. Sedaya mawon. Kula nuwun nggih. Nggih. Dawuh Nggih, menapa? kedam niki nembe nilai enten pamundutan apa mboten? Wah, lah niki pun enten sik. Kula tenggo. Anu niki. Menapa? Anu. WA. Oh, wah. Oh, nggih niki. Nggih, matur nuwun saking sinten? Lho, piye to iki? Wah, iki golek masalah sih Mbak. Niki pamundutan. Nah, iki pamundutan diserat monggo. Kadung tresno saking Wawa Didi ya niki sampun kepareng nyawer 100.000. Alhamdulillah. Derek bingah. Masuk teng rekening mriku. Ah, mboten ngertos rekening pundi niki. Mriku mawon ngen kula mboten saged dilebeti. Lah rekeningmu apa, Pak? Rekening listrik lar mleboke kepiye? Pun niku mawon. Ya mangke kula diparingi pinten-pinten kula kiri bayar listrik aku. Top up pulsa listrik. Nggih saking sinten menika? Menika saking Wawa Didi ya. Oh. Wawa Didi. Nggih. Wah. Kadung Wawa Didi tresno. kadung tresno. Lajeng Nggih, sinten pun malih? pun telas. Oh nggih pun. Ming sitok Nggih namung setunggal. Nggih anu niki mangke rak dugi jam setengah setunggal kok. Nggih niku anu dintosi mawon sing niku dinyanyake mangke setengah setunggal mawon. Oh, ya ngaten Iki mawon ditaske napa-napa. Ora, ya tegese caos panglipur. Nggih, iki yo ngene Bu. Sudah ada permintaan satu lagu. Ya, Nggih. kok diaturke. Kadung tresno. Nggih, yo sadurunge minangkani pamundutan Nggih. lagun Bapak Ibu ingkang kedah wonten mriki ngersakaken lagun. Nggih, Iki kan ngersakaken sing lagun. komunikasi seketok. Lah nggih. Leres. Lagunipun menapa? Nah, santai mawon los niki nggih. Anu Kok lenggahe ning kono ki kepiye to, Pak? Anu mbok pilih ngersakaken lagun. Dawuh, Boten Pak. kedah pepare, kula enten iki pun dapur kapurba. Los mawon nggih kok lagune napa jenengan ngendika syukur sing kula mboten saged. Nggih, kula saged tendho kali rencang-rencang. Nggih. Lagunipun napa? Sarung jagung. Sarung jagung. Pun serat sarung jagung. Kadung Bapak, tresno sarung jagung. Bapak ngan rembakan rumiyin Pak nggih. Yo. Nggih, santai mawon niki. Dangu nek piye ngene iki ora ceket-ceket. Waduh, Ibu. Napa? Bajing loncat ki ngematno aku. Bajing loncat. Kudune nggih anu ningali mriku to Pak betul nggih. Bajing. Lah kula sebagai yang di depannya. Begitu mendengar bajing itu lir, Pak. Sanes bajing niki truwelu, Pak. C, ya Pak, sing pas jumbuh kalian swasana. Perjuangan, nggih. Sing perjuangan. Eneng Sriuning, eneng Caping Gunung. Kuwi padha-padha Nggih. lagun perjuangan. Niki caping gunung riyen mawon. Malah nggih. jos. Nggih. Nggih. Saping gunung. Caping gunung. Pun bawani Bawani. lajeng samangke minangkani pamundutan. Nggih. Pak Geter pun tinting Geter. nggih. Nggih. Bawa Pak bawa. Iya. Dicocoke karo ngene Pak Geter. Nggih dicocoke. Dicocoke. Tenggani Pak Kis. Pak Keswan, ora gur kestok. Apa wis wanen to? Urung kok. Pak Keswan ki asmane lengkap. Oh tak kira Kis wanen. Keswan sembrana. Saben Bengi nyawa was Kowe ku ngiringi aku apa latihan? Lambetku nganti Ya kewer-kewer. Oh. Fokus lho, fokus. Rasa gatekke liyane, fokus ning kendang Mas Pak Yu. Set. Yen memajang Hamung karo jano. Woi, Kowe bebu sajak narem tenah aku meneh iki. Janor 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 Aku ning
kok klawe-klawe kurang ajar ngono iki. Lah kono wis klawe ngono tak tuntut jebule kukur-kukur iku. Asem e. Lho, tenan to. Tenan to. Kecolongan to. Ketoke ngono ora jentel nyolong. Mbok yo Kudu sing fokus. Kembang wae weton. Nah, neng ini kan kompak. Kuno. Nek wis bub ki posisi. Ane mosok nyetok posisi ngene. Yo. Iya. Mumbul. Kose ono tengere ya. Gur kalah skor Pak, kowe iki gur diagak-agak ngono kok ora tau Monggo bener. tenan. Entuk mung lebokke karo musik ora tau bener. Lah wis arep lebokke kono-kono kok. Aku sareng lebokke kono-kono dibuka. Kula kono rak dadi teladan istri yang baik. Kudu apa-apa ki dipersani, dihayati. Kowe ngemati kono, aku ngemati kono. Iki ngomongi. Sing jenggleng Kowe ngode. Pasita. Perang ini. Kok ngene iki? Sarebi. Yo. Aku kira arep njukuk wedangmu ya, Guys. Iki perang. Masa perangnya gurmak plek. Ya ora, baleni. Pasita. Yo. Sudah perang ora sih jare Pak. Lah masalahnya apa? Lah wong rumah tangga apik-apik kok kondo perang. Lah kula niku bebojoan rukun bukan perang. Lah malah kondo Damai itu indah. Nah, lah wong rumah tangga sakinah kok kon perang. Sing digoleki iki rukun, rukun damai. Ora sanggup perang ada wong mau apike kaya ngene. Kaya kembrukan Kolonjono. Teng selekit Pak. Aku yo ora ngira lumur tuwa-tuwa rezekiku jan teplat. No problem. Padahal dekno menyedak wit dikeplak ra iku. Lah yo kuwi. Iki keneng bedak tadi. Keneng bedak dadi pucet. Amit sewu Pak, amit tutuke jenengan iki keneng bedak dadi pucet. Ya men ketok abang. Ini men ketok abang, men ojo ketok nganggo bedak. Nah. Sik Amit. Nah, ngeten lah ketinggal merah nggih. Jan sip tenan. Jan. Pahit dah. Pahit. Panas. Nek ora banget di paracetamol bae. Nek nek banget yo diobatke. Iki nganu Pak cakepan. Oh, matur nuwun, lagi iki kowe ngelem cakep karo aku. Biasane ngunek-ngunekke. Cakepan ki tegese lirik. Aja kur tak lirik, kok gawe ramat pentel ngono ya. Kata-kata Rasah kakean kata-kata ayo nembang tak kandhani. Panas hujan. Mas janjine kepiye aja ngesok-esok aja mepet-mepet Ora Parian. Oh parian persiapan pegang-ping berarti parian ini ki sinden Sinden. saking pundi Mas Dalang Sing pojok mriko. Ben mriki sing mriki mumet. oh saking ibu Saking bintangnya warga laras. kunci. Wah iki Bupras.
Pras-pres. Nggih. Bu Prastiwi Bu kok Prastiwi. Pras-pres malah pras-pres. Monggo Bu, Monggo, Maria. Bu. Saya bintangnya Warga Laras. Iya, Alhamdulillah. luar biasa. Aduh. Ini bintang Warga Laras, ini bintang gubuk penceng Bu ya. Ya monggo Bu Pras. Nah, monggo niki ajeng Di sana Prambanan. Perang wedanan. Perang Perang wedanan Bu kok Prambanan. Ning pasar Prambanan Nggih. Heeh. dodolan apem. Alah nanti kok dodolan apem. Duwene mek kari kuwi le. anu Kuwi ora payu-payu. nek Gosong apa ora? anu ampun mentengah-mentengah le dodol nek kepidak turis apa nggih. Mangke ora kalah. Apa mek kepidak turis. Lajeng pripun Bu? Nggih, mugi dusun Prang Wedanan tansah ayam tentrem. Amin. Amin. Khusus kagem dusun mriki kepengin ayam tentrem monggo sami dodolan apem Apem. nggih. Ora iki gur Sampai kata-kata. saged ayam tentrem. Nah, Geser. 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 Iya, Mbak. Ana macan. Waduh. Lah, di to. Iki kucing no, Iku ceng no dimacan. Gur nyenil Gur macan kok gur cilik kaya ngene. apa macan angop. Heeh, iki balene no iki macane angop. Ayo no macan. Nesu karo babi. Alah. Nesu karo babi. Iki Sing penting pas to. pas. Pas. Ngrepas ki kepenak apa kok? Nah, nggih cukup masalah. Lah iki. Ora kaya mur karo baute mau. Anu mangke saged kula ngan kok. Saged disisetke. Nah, Saged to? Saged. Wah. Saged. Kula elas. Nek tak luluh elas. Terus ayo Mbak. Mugi warga Prang Wedanan binerkahan Gusti. Amin. Ketoke ning macan perang rubabi. Jebule malah iso kae rezeki. Nggih. Alhamdulillah. Nah, jenengan gadah macan mboten go kan. Oh mboten nggih pun. Itu Kudu Pak beda-beda nek Betul. payan. Ayo Mbak. Neng jaratan Wah, pun dek ruah kula niku le teng jaratan niku nyekar. Kosek to kata-katane. nyakara simbah. Ulah cilaka ki ndak aku sing disekar kendharane. Simbae lho simbae. Oh, tak Terus kira ya aku. Mugi desa Prang Wedanan tansah gemah-ripah. Amin. Yo aja lali karo leluhur ben gemah ripah. amin. Kala ki yo nyekar kirim donga nggih. Monggo. Ayo Nak. Jenengan ajeng titip napa nyekar piyambak. Bu guru. Beda-beda. Oh nggih. Bu guru. Oh bu guru. Oh Bu Guru. Ya. Nggih. Bu guru niku. Pahlawan tanpa tanding. Nggih. Kok malah bu. Bu Guru sak. Oh, ora sida. Ora sedaya. Monggo. Ayo dolanan Ayo. Dolanan apa? ning isor wit sukun. Wah, Apa kuwi? wah wingi dolanan sorwet sukun ketiban sing mateng ora kalah praiku kok. Mbok jumuan surak remuk praiku ketiban sukun mateng. Ayo Mbak. Mugi warga Prang Wedanan tansah sayuk rukun. Amin. Ya geser. Iki Nak yuk. mantep iki sukune. Ngarepan lho Bu, ngarepan kan duwe sukun gede. Ini bukan soal suku. Iya iya iya. Ini sudah beda lagi. Oh iya iya iya. Ayo Nok. Ayo. Numpak sedan. Numpak Numpak sedan. sedan. Lah iso diganti ora aja sedan ya iso. Apa? Lah padha le mburine padha le an kok. Sing penting kan dibokan. An nggih. Berarti apa Pak? Numpak kiswan. Ora apa? Kuwi ya iso. Jadi kan kiswan ki numpak sedan, ngono lho. Dadi ki ora cukup, trimo numpak kiswan. Ini bukan masalah Mas Keswan, ini Ya, terus? bab kendaraan. Oh iya iya iya. Buat kendaraan. Dan ning kiswan yo kendaraane kene lho. Kan maksudnya ki yo numpak Keswan kiswan. numpak sedan. Iya. Oh. Nah. Terus numpak aku. Lah, Kok saya jero iki anu malah. disensor ya Mas.
Pokoknya nenggon YouTube kuwi streamingnya di krus. Oh nek iso malah diperjelas. Ayo terus. Keswan numpak sedan. Apa sih dane? Keswan numpak sedan. Oh, Pak Keswan. Pak Keswan numpak sedan. Terus Ben numpak numpak apa potheke dhewe? Kepiye to Keswan numpak Pak sedan, sedan. terus numpak aku. Aku Lah kowe ku melu numpak apa? Aku melu numpak. Terus macet. Oh, dadi wong loro numpak sedan kabeh. Lah mbok aku dijak no, tak melu numpak. Ora dek parian kuwi ruwet iki. Keluarga parian nanti semua aku numpak sedan kabeh. Lah mbok ganti tuku krontrong apa ngono men ora susukan. Sik, terus ke ayo no. Terus numpak aku. Iya nek iya. Mugi dusun prang wedanan tansaya maju. Amin. Tibone yo apik to. Apik. Ayo Mbak Orisa numpak apa? Ayo no. Songkro kali. Aku dolan Oh, dolan. Ah, ngre mulih ya nek dolan ya. karo dirimu. Wah, rasa buka wadi. Lah wingi kalo dolan. Dolan beda nggon kur anan kok cerita. Apa mentok ya kur video truk. Video call. Video truk ya apa? Ora ketok gede video call tak kon ganti video truk iki lho semono gedene. Call lho Pak, video Ya call. video truk nih. Ayo terus Aku kena. dolan karo dirimu. Mugi warga prang wedanan tentrem rahayu. Amin. Sedaya sampun parian. Sampun Nggih, nggih. sak meniki nganu Mbah Baut nggih. Parian. Iya Pak. Wakil parian. Sik men kowe pucet wis luntrung kabeh. Ora dong parian mboten dong niki parian apa mboten dong. Mangan mihun. Kok ora tibokan? Ora apa-apa. Karo gereh. Terus Mugi benjang bersih dusun ditimbali meneh. Anti lek muni mihun kok kepala bihun. Ingkang baken sedaya parian kasembadan mugi-mugi katur warga masyarakat mriki Nggih. lancar gangsar panjang umur subur makmur Amin. ayem tentrem Amin. lan lancar rezekinipun mekaten nggih Mas Dalang Nggih, nggih. pun Parian lajengaken Nggih, nggih dilajengaken. panas udan Udan panas aling-aling capek gunung misawa caping sik kosek ora kaya biasa kosek anu apa garonge gerong gerong kok gerong gerong Pak girong gerong kaya ora tau misoa kaune mie godhog dadi judeg misawa caping gunung ya lah ya Mas ya lah ya Mas ya Mas gading Njaluk ngombe. iku dadi tengkutut mangguh pinter dagel ya Mas gading kreatif kok kreatif ya lah ya Mas mane man inu mane banyu bene katampiyo langgamipun caping gunung bismillah pun awiti monggo buka mriki napa mriku wah lek buka ya kon jero wae saru buka ning kene kok buka ki tegese buka celuk apa buka biasane bonang apa kendang apa marem wingi tak nek apa-apa kowe ora kolak karo dawet ora lem buka ki arep buka bonang lu pramawak-mawak iki lagu Pak gending iya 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 dek jaman berjuang jer kalingan anak lanang bingin tak
jadi gadah piye nate janji ning saiki apa yen mendung ngasili capek gunung syukur bisa nyawa Gone padha lara zaman berjuang tergeling ning saiki ana ngendi jarene wis mantan keturutan sing dikadang piye nate janji ning saiki apa lali tak janji jagung yen mendung tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara-lara garapane luar biasa. Tak kira pun rampung kula nganti ngene-ngene. Dereng wae garapang. nggih Garapang. garapang Garapang. nggih Garapang. caping gunung sampun Caping gunung sampun. Nggih. Bu yucange Nggih, sampun.